Yo, golek apa lho yo kuwi? Iki lho golek godhong jarak iki lho. Oh, ndi lho godhonge? Iki kayak gini iki. Oh, alah, nggih apa lho yo? Iki lho, iki diinggih gedekne utune wong lanang sing cuwilik mungil terus baru melirik ngono kae. Ben iso guwedhi, iso duwawa, atos, wis to, maremne emak-emak kuwi. Lah carane piye yo? Carane golek wae godhong iki ya sak gegem. Terus baru ngono ilang ngono trutuhe dhisik. Bar dideploke diumbah sampai rosik dhisik, baru dideplok sampai halus. Baru usuk-usukno ning utune wong lanang ki mang. Lek ngusuk-usuk ning mau ya rutin, kudu mendino. Utawa sak jam sadurunge mangkring karo bojone. Soale iki ya iso gedekne, ya iso ngatosne, malah iso suwi lek mangkring karo bojone. Lah perlu dicoba iki.